Selamat malam, berjumpa kembali bersama saya Sandro Jabrik, wong ganteng sak donya. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas dalam percakapan ini karena percakapan ini saya naikkan dalam konten YouTube. Gimana Mbak E? Kan bulan 2 tahun depan itu finish kontrak. Terus tiba-tiba minggu kemarin aku dikasih surat kalau aku baru keluar bulan 1 akhir bulan gitu. Itu udah terbilang finish kontrak apa belum, Mas? Sampean hitung dari tanggal finish sampean itu ada 40 hari enggak? Kalau kurang dari 40 hari termasuk finish. Kalau belum 40 hari sampean di terminate. Oh gitu. Siap. Oh, terus kalau kan kan yang intermin yang ngeluarin aku itu majikan, bukan aku yang upgrade. Terus aku kan di sini 14 tahun ya Mas, kira-kira long service-nya itu dapat nggak? Ya harusnya dapat karena dia yang terminate. Oh, Kalau terus ataupun perpunya finish, ada. bentar, aku ngomong dulu. Kalau ataupun finish, kalau ataupun interminate, karena mereka nggak butuh sampean, sampean harus berhak dapat itu. Oh, oke, oke. Tapi Terus syaratnya adalah surat terminate kontraknya harus sampean pegang. ini sudah, tapi di dalam surat ini ada tulisannya finish kontrak, tapi ID card-nya majikan nggak tertulis di sini. Nggak apa-apa kan Mas? Ya namanya dia kan ada, tanda tangannya ada. Ada semuanya. Tulisannya finish kontrak. Ya intinya Berarti intinya itu surat yang menjelaskan bahwa sampean tidak renew lagi gitu. Terus disuruh keluar gitu. oke, oke. Yang tidak Terus membutuhkan kan majikan sampean. iya, iya. Oh, Hmm, oke. oh. Terus kalau tanggal 25 itu keluar bulan 1 masih ada waktu berapa bulan berapa minggu lagi bisa stay di Hong Kong Mas? Maksudnya kalau belum dapat majikan. Kalau finish, tanggal habisnya visa itu Mbak sampean habis. Berarti bulan 2 itu. Ya, ya tanggal tertera visa sampean terakhir itu, yaitu. Oh, berarti aku masih ada 1 bulan gitu ya. Kenapa? Berarti visa tertera terakhir yang di paspor itu ya, yang putih itu tanggal 24 Yang bulan 2 lebar, itu. yang lebar. Oh, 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 iya, iya, iya. Yang lebar, yang putih, yang lebar satu lembar, bukan yang kertas kecil di paspor. Hmm, Hah? Bisa dipahami nggak? kok aku kok aku nggak punya kertas putih lebar ya? Gak mungkin nggak ada. Selalu ada. Oh, yang dulu itu. Ya Soalnya iya kan no, habis kan itu. Oh, kan itu kontrak sampean. oke, oke. Yang warna putih. Iya, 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 iya. Ah, ah, ah. Oke. Okay? Oke, oke. Wes, apa Eh, lagi? terus hak-haknya itu apa aja? Eh, long service, uang cuti sama apa lagi? Tiket. Tiket. Hmm. Udah itu aja ya. Ya 100. Ah, ah, uang 100 transportasi. Ya. Oke. Ah, lega. Wes ngono tok. Terus apa lagi? Apa lagi? Ayo ngomong oh. 14 tahun men, 7 kontrak men. Piro long service sampean iki? Keduman kopi enggak aku kira-kira? Nek gawe sampean lego iki keduman kopi apa ora kira-kira? Kopi apa gedang goreng ya? Aku ora njaluk sing larang-larang kira-kira Boleh. piye? Oh, boleh. Wis toh, penting kopi darat aja dhisik, Mas. Siapa lagi? Tak jawab pertanyaannya sampean. Kasih pertanyaan yang sulit. Hmm, Piye? tapi keluar Hah? saya wedi, Mas. Oh iya iya, masalah paspor. Kalau seandainya kan pasporku habisnya bulan bulan 6. Bulan 6, ya. Jadi saya bisa memperpanjang tahun ini nggak ya, Mas, kira-kira? Bulan 6. Sekarang Januari sampean baru bisa. Oh, 6 Januari bulan ya. sebelum. Ha-ha. Tapi kalau sampean gini, kalau sampean mau apply sekarang atau booking sekarang, kalau mereka ngasih oke. Sampean tinggal berangkat. Tapi biasanya karena finishnya sampean apa tadi, Februari apa Januari? Februari, finishnya Februari, tapi keluar majikan Januari. Ya, nanti kalau sampean apply, kalau Januari boleh renew paspor, renew aja. Kalau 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 dia bilang bahwa lu kamu finish Februari, kamu tak kasih perpanjang paspor, tapi mana renew kontrakmu? Nah, berarti itu sampean berat, nggak bisa. Karena sampean sudah dikasih surat finish kan. Nah, KJRI itu akan memperpanjang kalau ya, kalau mereka ada beberapa orang atau beberapa petugasnya minta renew, baru bisa diperpanjang. Tapi nek dilalah sampean gak diminta surat renew dan bisa diperpanjang, sampean rezeki. Bisa dipahami maksud saya? Bisa, bisa, mudah-mudahan. Nah, ya makanya Bisa. aku kan bukan petugas KJRI. Jadi aku nggak bisa menentukan jawabannya, tapi biasanya kalau paspor kita udah mau habis dan visa kita juga habis, tidak ada renew, itu mereka akan mempertanyakan. Tapi kalau sampean habisnya terus kontrak masih setahun, kontrak masih sekitar setahun lebih, dia pasti akan renew itu paspor. Nah, nek kasusnya sampean iki aku nggak ngerti. Gitu loh. Nah, nek memang nggak bisa ya sudah, nanti renew aja di Indonesia. Nah, seumpama ini ya, seumpama ya, Mas ya. Kalau seandainya aku nggak cari majikan lagi, terus renew paspor di sini apa bisa? Nah, jawabannya tergantung petugas KJRI. Kan saya tadi udah bilang, kalau sampean dapet, sampean oleh rezeki. Nek sampean nggak dapet, ya sudah, renewnya di Indonesia. Oh. Ya kan? Karena aku sekali lagi, aku bukan petugas KJRI. Tapi dari beberapa case-nya teman-teman yang finish, itu kalau renew dia nggak mau, disuruh renew di Indonesia. Nah, itu kan ya piye? Karena mungkin itu udah aturan kebijakannya dia. Bisa dipahami maksud saya? Paham, Mas. Nah, jadi Terima kasih. nah, tidak tidak semuanya jawaban itu di saya. Tapi saya memberikan gambaran ya, pandangan ya, wawasan supaya sampai nanti tahu dan ngerti setelah telepon itu mau gimana, mau seperti apa, mau jalannya apa gitu loh. Bisa dipahami maksud saya? Paham, Mas, paham. Oke, siap. Wis, ada lagi? Sampean takok, mumpung Apalagi? tak angkat. Oke, sebenarnya Mas, tapi bingung caranya. Caranya. Kenapa? Banyak sebenarnya, tapi bingung caranya ngetoknya unek-unek. Do lo lo lo. Wong garek ngetokno muni aku mau utang duit, Mas Bro, kowe duwe duit enggak 10.000. Lah ngono kan penak to nek ngutang. Nek nek ngetokno unek-unek. Tapi ya wis jelas tak jawab nek masalah duit sepurane. Ngono lho. Aku kok pingin aku duwe pacar arepe tak rabi iki kira-kira piye Mas e? Ngono. Aku kok diselingkuhi bojoku Mas e, iki aku kudu piye? Lah kan gampang. Apa sing dadi unek-uneke sampean? Aku ora ngerti kan. Wis dikeluarkan saja. Wong wajahe sampean gak ketok, jenenge sampean ya gak disebut. Rupane ya ora ro, aku ya ora kenal sampean. Piye? Jal. Kurang piye? Timbangane sampean takok wong tuane sampean, Takok keluarga di Indonesia, gak enek sing iso ngekei solusi, malah solusine wis nduk, ngene wis gak usah lah. Kan bukan itu yang sampean harapkan. Yang Betul. sampean harapkan itu ke depan iki aku kudu piye. Oh, Sandro ngomong ya wis. Tak jajale sih sarane wong ganteng sak donya ngono lho, Mbak. Kurang penak piye karo aku. Wis ah. Nek isin ya dolen rene mangan sego pecel terus ngomong. Kurang penak Nggak tahu piye? tempat ya. Hah? Nggak tahu tempat. Ya dicari tahu rumah kita di channel YouTube kita ada judulnya Rumah Kita. Lah sampean Soalnya ya sering nonton. Lah iya. Wong sering nonton cek takok jane sampean ni isin apa isinan apa ngisin-ngisini ngono lho. Dua-duanya. Ah, ora usah isin karo kita, Mbak. Sopo maneh wong sing kurang gawean ngrungokno masalahe temen-temene gak aku. Ya ora? Ya orang kurang kaya belum mas. Itu pekerjaan yang mulia loh. Nah, baru sampean sing ngomong mulia. Wih. Nah, gak mulia terus biar kan kita di sampean kan meluangkan waktu untuk kita kita. Nah, Kan namanya mulia mas, tanpa pamrih dong. Nah ya wis toh. Sampean mangkane cerita, tak rungokno wis. Apa nek sampean cuman mingin ngomong tok ben atine lega, ora usah dikei solusi ya ora apa-apa, tak rungokno aku tak meneng. Jadi pendengar yang setia. Wis, Mak, penake sampean aku kongkon dadi apa iki? Ngono lho. Lho, penak piye? Kurang piye? Sat, Ini ya piye? oke, aku yang serius ya mas. Ya seri, aku sih serius, Mbak. Wis tak rungokno ek. Kok gak serius piye? Ayo, Dan. Seandainya kan pulang Indo terus pengen proses lagi sih, tapi paspor sama NIK KTP Indo itu beda, itu namanya gan apa, Data ganda. identitas ganda, data ganda, ganda bukan Mas? Bukan. Bisa. Oh, yang penting paspornya yang dibuat ke luar negeri itu ya mas. Nah, tak jelasin. Wis ah, nek pertanyaan itu tak jelasin. Yang dimaksud data ganda apa ben sampean mudeng. Tak jelasin sekarang apa sampean mau ngomong dulu? Ya sekarang. Oke. Yang dinamakan data ganda itu sampean masuk ke Hong Kong dengan dua data yang berbeda. Nah, itu. Itu disebut data ganda. Tapi kalau datanya sampean Indonesia ini dituwekno, dienomno ya. Terus jenenge sampean gawe jenenge uwong. Selama sampean masih masuk ke Hong Kong yang kita gunakan ya data yang sesuai paspor dan KTP Hong Kong. Nek KTP Indonesia ini gak podo, itu bukan data ganda namanya. Oh, Itu jenenge data meslek, bukan data ganda. Nek data ganda sampean masuk ke Hong Kong dua kali dengan nama yang dengan identitas yang berbeda. Baik berbeda tahunnya, berbeda bulannya atau berbeda namanya. Itu baru disebut sebagai data ganda. Wis, jelas apa ora sampean? maaf. Berarti kalau saat itu cuma masuk Hongkong, kalau beda negara itu bisa nggak ya kira-kira mas? Ya bisa no. Nggak ada masalah. Tetap bisa. Sampean mau masuk ke Singapura, kemudian balik lagi dengan data aslinya sampean KTP, tapi paspor kan mati tuh, sampean bikin lagi tuh. Nah, ketika sampean bikin lagi, sampean cap jempol, sampean lihat retina, ternyata sampean sudah pernah bikin paspor. Di situ sampean di imigrasi dipermasalahkan. Tapi kalau sampean gawe PT, ya ya PT sing ngurusi. Nah, tapi nek PT ini ditakoki karo imigrasi ya sampean sing dijaluki duit lebih. Sesimpel itu, Mbak. Oh, begitu. Iya, Soalnya, sesederhana. Heeh. Iya. soalnya waktu ke Hongkong kan aku belum pernah bikin KTP lah. Waktu pulang kemarin aku bikin di, di KTP apa apa itu namanya yang pakai Ya, retina itu. ya. Tapi nicknya sama bulan tanggal lahir itu beda sama paspor. Nah, takutnya itu bermasalah. Ya sebenarnya nggak perlu takut kena masalah. Yang penting tujuannya sampai nanti kalau mau bikin paspor lagi mau bagaimana, mau kayak gimana, mau seperti apa. Kalau tujuannya mau balik kerja lagi ya biar PT yang ngurusin. Oh gitu. Iya, kalau sampean mau mau bojo sama orang Amerika ya sampean urus. Oh, nggak payu Mas Rono. Duh, jangan pernah bilang bicara seperti itu, Mbak. Ucapan kita itu bagian dari doa. Itu suwakeh wong sing ngomong. Tapi kenapa orang nggak pernah selalu percaya diri dengan ucapannya sendiri? Nah, ini kan sesuatu yang keliru. Bagi saya, bagi saya, bagi saya. Nek bagi sampean ya mbuh. Makanya kan kenapa saya itu hadir di dalam hidupnya kalian untuk kalian telepon. Itu untuk meyakinkan bahwa kalian itu terlalu berharga untuk merendahkan diri kalian sendiri. Ya memang. Sampean ngomong lho tak rungokno. Sampean duwe masalah, tak bantu solusi. Lah, itu apa enggak aku itu berarti menganggap dan menilai kalian itu punya nilai dan harga di saat orang lain, di mata orang lain sampean-sampean semuanya dianggap TKW, tapi bagi aku kan tidak. Bagi aku. Terharu Mas. Kenapa? Terharu, Loh. Nangis. Nggak usah terharu, Mbak. Kan hari-hari aku dengerin kalian punya masalah toh, Mbak. Sekarang ya kan, kan makanya saya tadi bilang nggak ada yang pernah menganggap kalian itu sesuatu yang berharga. Yang ada kirimannya teko gurung, iki ngene, mbok ya aku direwangi, mbok aku dibantu, kan nggak ada sih ngomongnya sampean, kamu capek ya, kamu kesel ya, istirahat ya, istirahat ya, jaga sehat ya, minum vitamin ya. Ada nggak yang kayak gitu? Nggak ada. Tapi saya tiap malam saya live, siapa yang punya masalah, ada persoalan apa, ayo sini kita pecahkan, ayo kita cari, kita diskusi solusinya. Bukan aku mau orang yang sok pinter, tapi ayo piye karep karepe sampean, bagaimana kenyataannya, seperti apa. Kan rata-rata anak-anak punya masalah itu karep karo kenyataan ini kan tidak sama. Iya, betul. Ngono lho, Mbak, nggak usah Terima kasih loh, Mas. Iya, nggak usah terharu, Mbak. Main ke sini mangan sego pecel, ngobrol karo aku itu cukup menghilangkan stres saya. Loh, saya itu malah nek dijak omong gak stres, Mbak. Nek dinengno malah stres. Makanya gedabrus saya. Ngono lho, Mbak. Jadi yang bernilai wis, apa masalahnya sampean? Kamen mau proses lagi, mau proses ke sini, mau proses ke Singapura, mau proses ke Taiwan, yaitu tadi ceritanya. Kalau nemu PT yang tepat, yang cocok, ya semuanya nggak ada masalah. Mas punya channel PT enggak? Duh, lah sama ini ngomong karo aku iki apa gak ya menyelesaikan persoalan urusan ngono-ngono iku. Nek pingin balik ya kita carikan majikan dari sini sebelum pulang, nggak sampean finish. Cuman arek-arek finish iki rata-rata kemelelet, Mbak. Pripun? Nah. Jaluknya sing lebih. Nah, bukan ngene, anak finish itu merasa aku sudah berjuang, aku finish ya kan. Aku iso milih ya. Mau milih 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 gak cocok, giliran terakhir eneke iku tanda tangan masuk sebulan 2 wulan ngebreak lah. Kan nggak asik ngene iku kan. Bener nggak? Aku intinya iki sadar diri, Mas, nyaman, skillku apa ya wis iku ngono. Lho ya sampean, aku kan cak durunge sampean sampean tak bantu kan aku ngomong disian. Aku kan mau ngomong nang mburi. Misuh-misuh nang mburi, ngamuk-ngamuk mangkel, mending tak gas nang ngarep. Soalnya bojoku ini sering sekali di PHP anak-anak yang finish. Ya. Tahu kok njaluk tolong, njaluk tolong. Nah, kayak sampean tadi ngomong, aku kok terharu lah, giliran saatnya kita di sini kita ada majikan, kita juga sampaikan, kita nggak menjamin setiap majikan itu bagus. Tapi setidaknya ya wong duduk yang kita bantu proses saja duwe masalah kita urusi.